rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sambil mengicipi ala kadar sing benten, kita sambil berjalan sambil istirahat. Jadi si puniki malam Sabtu, sederhana malam Sabtu yaitu Jumat. Jadi bulan Syawal siki Sabtu terakhir alias ning bulan Syawal Sabtu terakhir. Sedurunge Sabtu yaitu Jumat terakhir. Jadi wingi dina Jumat terakhir bulan Syawal yaitu haule Syekh Nawawi Tanara. Jadi acaranya yaitu biasanya rukuni malam Jumat rame, malam Sabtu rame, bahkan minggu udah rame jangan. Amun Jumat waktu kula pesantren Cisoka capek guru kula almarhum Abi Yusuf bin Muhammad Cisoka. Beliau mengatakan jarah dimyati jarah ya, namun pengen jarah kudu malam Jumat soal Syekh Nawawi Tanara hadir ning Tanara. Jadi Syekh Nawawi itu teka di Tanara kan wis mati. Ya ikulah hari walimah anak bahasa laka mati nih. Cuma jara bahasa mati mah mati sementara doang terus. Jadi lamun pengen jarah ning Syekh Tanara ning Tanarane kudu malam Jumat. Ada pun siki malam Sabtu itu acara dimeriahkeun biasa anak ceramah agama nih, anak korine, bahkan anak tamu undanganane, biasanya pejabat-pejabat, presiden, model SBY pernah, Gus Dur pernah, terus Jokowi pernah, terus siapa maning. Jadi malam Sabtu acara-acara ceramah-ceramahnya sehingga waktu malam Sabtu kadang dimanfaatkan untuk politik kadang. Jadi lamun capek guru gula, lamun pengen jarah pas haul Syekh Tanaraku malam Jumat. Iku mah ana hadir, cuma ya sing kedeleng wadon. Sing kedeleng ramai wadon, tapi hari Syekh Nawawi mah kedeleng. Kenapa? Bangsa wali mah kudu lan wali maning beke korban kedeleng. Hari saksi merana mah ya silit wadon lah sing kedeleng. Nah jadi hari Syekh Nawawi Tanara iku sejarah lahirnya ning Tanara. Lamun siki kecamatan Tanara iku, kecamatan Tanara. Kabupaten Serang. Nah, jadi ibarat kayak ini kan kecamatan Binuang ujung Serang. Perbatasan Serang Tangerang. Tanara kepada bae. Perbatasan Serang lan Kronjo iki Tangerang iku Jenggot Kronjo. Tanara iku ujung Serang Timur bagian pesisir. Pantai utara termasuk. Jadi Syekh Nawawi Tanara iku kelahiran ning Desa Tanahara. Nah, ning kono iku pengene sejarahnya ning Jenggot itu pelabuhan Banten. Nah, ning kono tempat keramaian. Pelabuhan namun jelas iki pakai model ning Priuk, pelabuhan. Antar kerajaan Banten dan kerajaan lian-liannya yaitu pelabuhannya ning Jenggot. Jadi Tanara itu sedurunge sejarahnya semenjak cilik sampai dewasa sampai masa-masa ngarang Syekh Nawawi Tanara iku keturunan Kanjeng Nabi sing arahe Sayyidina Husain. Jadi kita Syekh Nawawi Tanara bin Umar bin Arabi bin Ali bin Jamadi bin Janta bin Masbugel bin Maskun bin Masnun bin Maswi bin Tajal Arsi Sunyararas bin Maulana Sanuddin Al-Bantani bin Maulana Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati Cirebon bin Raja Imatuddin Abdullah bin Maulana Ali Nur Alam bin Maulana Jamaluddin Akbar Hussein bin Maulana
Ahmad Syahjalal bin Maulana Syekh Abdul Madul Khan bin Maulana Abdul Malik bin Said Alawi Muhammad Baqi bin Said Muhammad Zainul Bad bin Said Ali Khalil Qasam bin Said Alawi bin Said Muhammad bin Imam Alawi bin Imam Ubaidillah bin Imam Ahmad Majir Ilallah bin Imam Isa Anaqib bin Imam Muhammad Anaqib bin Imam Ali Radi bin Imam Ja'far Shadiq bin Imam Muhammad Baqir bin Imam Ali Zainal Abidin bin Sayyidina Husain bin Sayyidatina Fatimah Zahra Batul binti Maulana Syafina Mustafa Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu bapaknya Imam Sayyidina Ali atau Sayyidina Ali. Jadi atas perkawinan putri Kanjeng Nabi kelawan Sayyidina Ali dua anak loro, Sayyidina Hasan dan Husain. Jadi Syekh Nawawi Tanarama jurusannya sing Sayyidina Husain. Lamun Tuan Abdul Qadir Jalani sing Sayyidina Hasan. Nah, jadi akehe keturunan Kanjeng Nabi ning Indonesia mah akehe sing Sayyidina Husain. Nah, para habaib yaitu sing Yaman, kayak model Habib Bahar, Habib Rizik, model sing Al Semit atau Al Segab, Al Kab, Al Atos, Al Awi, terus Yahya, terus liane iku akeh rata-rata sing Sayyidina Husain. Jadi Indonesia mah sing Sabang sampai Merauke keturunan Kanjeng Nabi ku sing Sayyidina Husain, baik sing jurusan habaib ataupun sing jurusan Wali Songo iku sing arahe Sayyidina Husain. Jadi habaib kelawan turunan Wali Songo pada keturunan Nabi, cuma beda istilah, beda nama bang, beda julukan. Lamun sing Yaman Pak iku anaknya Habib, model di Jakarta Al Habib Muhammad Al Haddad Babriuk, Al Habib Husain Ali terus luar Batam Jakarta, Al Habib terus Ali, Habib Umar, akeh di Jakarta Habib sing menjadi makam-makam keramat. Namun di Tangerangnya yaitu keramat panjang Habib pada baik. Nah, jadi julukan iku sing Yaman. Nah, terus lamun ana sing Habib, terus lamun sing Wali Songo yaitu pada baik sing Yaman Al Habib Amir Abdul Malik Melayu ning India ning Islam Abad dikawin kelawan putra raja ning Islam Abad, raja Islam duelah anak Abdullah Utmatul Khan. Nah, sing Abdullah Utmatul Khan iki penjurusan ning Wali Songo ning Ahmad Syahjalal ning Jamaluddin Akbar Husain yaitu Ahmad Jalal menangi ning Raja Cempaka ning Cina Selatan alias ning Kamboja bagian bro. Sing Kamboja Melayu ning Indonesia. Nah, sing kono kayak model Sunan Maulana Malik Ibrahim, Sunan Bonang, Sunan Rahmat, iku keturunan sing Utmatul Khan. Sehingga lamun margane kan ana sing Asegab, lamun Asmit, Al Alawi, model Al Atos, lamun Wali Songo margane Utmatul Khan. Sing India iku Abdullah Utmatul Khan. Jadi Indonesia itu sing Sabang sampai Merauke didodokin nang keturunan-turunan Kanjeng Nabi. Nah, jadi termasuk Sunan Gunung Jati Melayu Maulana Sanudin, yaitu dia anak Sunan Raras, terus keturunan Melayu lah ning Syekh Nawawi Tanara. Nah, saya nentar marut anak lanang, duene wadon. Nah, sing ana ning Indonesia ning kene iku ning mau dua laki arane Kinajihun. Nah, Kinajihun wong mau jadi ngawin anak wadone Syekh Nawawi Tanara. Kinajihun dia anak anane keturunan sing anak wadon iku sing ning mau ning bagian klebet, rajek, ukun, rono akeh terus ning rangkas akeh keturunan Syekh Nawawi Tanara. Termasuk Kiai ning Grobogan yaitu Kisampun iku masih keturunan Nawawi Tanara. Namun Maruf Amin dari dudu sing Nawawi Tanara, sing mamange Syekh Nawawi Tanara. Beda jalur, cuma satu darah pada baik ujung-ujungnya maning Maulana Sanudin. Nah, jadi Syekh Nawawi Tanara itu
kiainya Syekh Umar, seorang kiai, cerita Syekh Umar padahal mengajinya biasa. Orang akeh kitab, orang kitab gede-gede orang ngaji, tapi waktu ngaji tekalah tamu, pas teka dirangkul ning Syekh Umar. Padahal kedelang nang sadran iku wong ku budugen kabeh. Sing mulai rai sampai tangan sikil kabeh sawak iku budugen kabeh. Tapi ning Syekh Umar dirangkul. Dirangkul diciumi, pokoknya mah dirangkul diciumi, pokoknya mas dipeluk segala iku budugen. Jadi si santri ku melongo mbak santri Syekh Umar. Iya kiai aku keseder amat sing rangkul wong budugen iku. Wis budug wis nanen mampu kedelang ega. Nah, tapi dipeluk, dicium, diambung ini Syekh Umar. Ternyata barang itu sejarah santrinya yai keseder amat wong budu gede diambungi. Jara Syekh Umar kedelang ning sira budugen. Urus apa iku wong? Sapa sing budugen? Ora yai. Ikulah Nabi Khidir. Ternyata sing dipelukin ning Syekh Umar itu ning baben sanawen tanariku Nabi Allah Khidir. Kedelengan di santrine buduk. Tapi ning Syekh Umar masih aja kedelengan orang. Nah, ikulah cerita Syekh Umar. Maka mending di tanaraan. Ning dadalan, pinggir dadalan ana ning kono makamnya Syekh Umar. Bapaknya Syekh Nawawi tanariku. Jadi Syekh Nawawi Tanara waktu dikandung, ibune ngandung Syekh Nawawi Tanara waktu ning kandungannya yaiku ngumbah beras. Lamun wong kene mah ada yang mesusi. Ning wakul cilik dikumbah, biasa dikoyak-koyak dikumbah dibanyuni, diputer-puter. Ternyata sangat terkejut sang ibu Nawawi Tanara lagi ngandung Syekh Nawawi Tanara, beras sewakul iku jadi inten mutiara kabeh. Jadi ibu niku kaget, ya Allah Rabbi, sing mau beras spontan waktu diaduk-aduk jadi inten mutiara kabeh. Lamun siki, amun wong siki sewaktu inten mutiara wis langsung semua dilelang. Tapi ibu sana tanah beda, waktu ngedelang, waktu nyekel beras diaduk-aduk jadi inten mutiara, apa ngomongnya? Ya Allah ya Rabbi, ulama orang pengen inten mutiara, orang pengen emas berlian, orang pengen kekayaan, orang pengen suki, tapi kalau pengen dia anak sing lagi dikandung pengen bisa ibadah dengan Allah, pengen supaya anak sing dikandung bisa ahli ibadah dan ahli ilmu. Setelah ngomong mengkonon si beras sing mau jadi inten mutiara jadi beras maning. Ikulah sejarah Syekh Nawawi, ibune Syekh Nawawi lagi ngandung Syekh Nawawi. Berubah beras maning biasa, beras biasa langsung dimasak biasa. Nah, sing kono lahirlah Syekh Nawawi Tanara. Seumuran 7 tahun wis kapal Quran. Namun wong kene wong siki 7 tahun iku waduh, nguyu gedeng lempeng. Aja kamu sing 7 tahun sing wis 40 50 tahun kan Yasin gor kelingan bae. Yasin gor kelingan bae. Nah, 7 tahun wis bisa ngapal Quran 30 juz sing mulai Fatihah Alif Lam Mim sampai kul a'udzu birabbin nas kapal luar kepala. Iku Syekh Tanara. Nah, impian Syekh Tanara ngimpilah Syekh Tanara dalam impian aus dahaga luar biasa. Nginung ning kolam wudu tek disedot masih aus bae. Melayu ning sumur timba sesumur disedot tek tapi aus bae. Melayu ning rawa disedot serawa tek banyak tapi aus bae. Melayu mandi ning kali disedot kali banyune kabeh asat tetep aus bae. Melayu ning laut disedot selaut asat tetep aus bae. Nah sing kono tangi ngimpi kaget. Warah laning abae ni Syekh Umar, bah kita iki ngimpi mungkonon musim mau nyedot banyak aus bae. Jare Syekh Umar jare bapane wis tong ya aja ngomong ni sapa-sapa. Insyaallah si tong bakal akeh ilmune, bakal jadi ahli ilmu dan ahli ibadah. Nah sing kono Syekh Umar setelah 7 tahun berjalan, tambah tahun mondoklah di daerah Jawa. Pengen malah ke mobil. Nah, jadi pengen rata-rata mondok melaku.
Ning tengah perjalanan arep pesantren ning Jawa kependak lah aki-aki. Nah diwayan tongkat lah ning aki-aki. Nawawi ke tongkat nggo sira. Cekel gawa aja dibuang nggo sira. Jaran Nawawi cilik masih cilik, umuran mungkin ning 1 tahun. Nah sing kono lah aki-aki kita mah aneh. Aneh nang apa? Sing arane nggo tongkat kudune wong tua, sing wis dongkong, kudu nggo tongkat ari pulang masih bocah, kon nyekel tongkat, kon gak gawa tongkat. Is ajake omong gawa bae. Gawa bae surasa kebicara gawa bae gawa. Oh ya wis gah. Nah digawalah tongkat. Jadi ning di bae mondoke digawalah tongkat. Nah balik selesai. Cuma waktu mondok iku berangkatnya dina Senin. Jar ibune pesene tong. Sedurunge kon balik ning guru aja balik dipit. Apabila wis dikon balik nang Kiai Sirap beke balik. Nah jadi singkat ceritanya mengkonon. Nah jadi lu mondok ning Jawa, setiap mondok pesantren ning pondok Pesalapi iku ora lok suwe. Alias orang sueku selalu sedela kon balik kon pindah nang gurune. Kenapa? Wis jitu akale lan pemikiran ilmune. Jadi sing Jawa kon pindah ning Jawa Barat, sing kono lah perjalanan menuju sing Jawa ning Jawa Timur ning Jawa Barat. Assalamualaikum ning tengah perjalanan lelah melalui hutan karena pengen akeh semak belukar, durung ana jalan raya bagus, durung akeh perkampungan. Kampung kan masih terpisah-pisah ke laut hutan. Ning ke perjalanan bengi lelah. Jadi sana pengen istirahat, pengen turu. Nah bengi-bengi ning tengah-tengah hutan kedelang lah anak gubuk. Gubuk kanan kiri ana lampune. Ning gubuk iku ana permadani abange. Nah sing kono lah senawi tenara saking lelahe istirahat. Jadi turulah ning gubuk sing ana permadanin abange tongkate didokon ning sampinge dheke turu senajan tanah turu masih bocah umuran paling 9 tahun 8 tahun masih. Nah barangan subuh dur subuh tangi nyekel tongkat diundunaken dheke mundun bareng ndeleng ujung tongkat ana getihe. Kagetlah sana tanara kok iki tongkat ana getih ujung tongkate. Nang apa? Setelah kaget analah sing uluk salam. Assalamualaikum ya Nawawi tanara. Ya Nawawi. Kaget ternyata dijawabi waalaikumsalam. Ternyata sadar sing uluk salam iku seekor ula. Ternyata sing dinggo turu iku ula lambe ula. Jadi si Nawawi tanara iku masih bocah umuran 1 tahun 2 tahun turu ning lambe ula sing gede ula. Ternyata permedani abang itu permedani ilat ulane. Damar kanan kiri lampun iku damar iku dudu damar ternyata matane ula. Jadi mata ula iku bengi-bengi iku mencorong. Nah jadi ternyata si Nawawi tanara turun ning lambe ula. Nah sing kono lah kaget. Ai dari sana tanaran are konon kita keturun ning sirar lambene. Iya. Jaran bulane kita ditugasaken ning Allah supaya nyambut sirar. Supaya nyambut Nawawi. Jadi supaya bisa istirahat. Kita wis berbulan-bulan kita nonggoni ning kene. Ternyata ulai wis berbulan-bulan nonggoni sing tenan lewat. Kena wis ana perintah sing Allah bahwa kita iki kon nyambut supaya bisa istirahat. Iku masih bocah, durung belasan tahun, masih bocah. Jadi suatu kelebihan Ramadan itu masih bocah wis ana. Ayas ada mengkonon mah. Jadi kita melanjutkan perjalanan, yes atur nuhun ulah. Jadi ular kita tetap pamitan. Jadi mundur, lungalah ulah senawi berangkat mani. Nah singkono terus mondok di Jawa Barat, singkat ceritanya setiap mondok ora lok suwe, bahkan di waktu di Jawa Barat gurunya sangat pusing, dua masalah sing ora terpecahkan.
Nah, saya nawi tanara sening konola sambil ngepel nulislah di kertas ngejawab permasalahan guru itu di toko di meja. Barang selesai ngepel segala macam, guru nih metuning meja, dodok meja, anak buka kertas, ternyata anak jawabannya sewis berminggu-minggu kiai itu dia masalah laka terpecahkan, laka sing bisa wen solusi, ternyata sing bisa wen solusi ku saya nawi tanara. Sing kono lah kaget, iki siapa? Uli siapa? Tulisan siapa? Ditakoni santrinya satu persatu, kiai jawab berarti kok laka sing apa? Wis arep makanan mah yai berarti sing mau ngepelika siapa? Nawawi. Oh, berarti iki sing wen iki Nawawi ya. Dipanggil lah, saya Nawawi masih umuran masih bocah. Jaran Nawawi naik boten yai, dada kula mah boten bangkit, ora bisa apa-apa. Wis aja ngelak. Soalnya laka maning sing ngepel masih ra doang. Laka maning iki. Ih, boten yai. Wis siki sumpah demi Allah. Iya yai kula. Nah, sing kono lah kiai niku guru niku sangat kagum lan takjub. Padahal orang nakon orang warah. Tapi wis tembus permasalahan kiai. Sehingga dengan jawabannya sing kono lah orang saya maning kon balik kon pindah mana. Nah, jadi singkat ceritanya umuran 16 tahun yaitu belajar di Mekah. Kenapa? Di Indonesia lagi masa genting zaman penjajahan Belanda. Sing kono lah saya nawi tanara wis kecium kehebatan otaknya, kehebatan dalam segi politik ya, dan lian-liannya Arab bahkan kecium Arab pergerakan untuk melawan Belanda. Singkonola Senawi Tanara pindah di Mekah sambil belajar umuran 16 tahun di Mekah sambil mengarang kitab yaitu Kasih Batu Saja, kitab Sapina masalahnya. Jadi umuran 16 tahun harus bisa ngarang kitab. Nah, jadi Senawi Tanara mukimlah ning Mekah tapi tetap dalam perjuangan untuk memberontak untuk melawan kemerdekaan Indonesia. Jadi pelawan-pelawan Indonesia sing melayu Mekah, sing haji, sing macam itu selalu konsultasi untuk memperlawan pergerakan-pergerakan Belanda melalui Senawi Tanara. Nah, sing kono Senawi Tanara ning Mekah sambil belajar sambil mengarang kitab. Salah satu karomah Senawi Tanara yaitu waktu ngarang kitab Sulamun Taufik lamun boten salah ning duhur onta mati damar totoke pengen makan damar totok cempor maksudnya. Damar totok iku damar sing terbuat dari minyak tanah. Ya. Dudu odog damar kayak model pengen bekas susu, kaleng susu, bekas botol-botol tertinggeng apa semua itu digawe lah damar. Iku damar totok pengen mah wajib ngaji Quran iku mbok iku maca iki ngaji Quran durungane lampu. Nah, ning tengah perjalanan sing mesir di Mekah ngarang kitab Sulamun Taufik lamun salah. Ning perjalanan mati entek minyak. Sing kono lah drijine diobong ning Senawi Tanara. Ganti damar, muruk nyala drijine. Supaya apa? Supaya selesai ngarang kitab ya. Sampai selesai ngarang kitab, mbek dipateni drijine.